lumayan. Kembali lagi di channel Vino Seru Menyuha. Bos kanyetiri anak buah sih ya pemirsa. Bos kanyetiri anak buah deh. Jadi maksudnya sekele siji dosa deh. Sekele ngono lho lho. Ya. Ayo. Ayo guys, ana ya. Dah, apa nih? Mulai. Guys. Lah ya bosnya kan nyetiri ya iki pemirsa. Mbak mikir-mikir obrah. Ya. Mana sih bener gambar. Eh. Alon-alon. Sing penting kelang. Ya. Warna ta ya. Bener Mas Bu. Anu beta. Wes. Bali nek Mbah Damis pemirsa Mbah Japlek ning ngarepe. Ngono ape nganggo ketumplek kardu. Aduh. Marai bali kok iso reme pemirsa. Reme lawan. Jadi tak iso, Mbak. Alah kowe ndek ka foto ka pizza. Aja pemirsa. Enggak usah banyak-banyak. Lo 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 lo. Longi, Mbah. Longi, longi. Eh. Bisa ora, Mbah? So, bismillah. Ayo. Mbah, kada piye? Wah. Eh, kada Belarese oke. Hi, kan wis diteror rene. Delok. Diteror rene Mbah Damis bentorek wis dikongkon. Kowe mbek aku ambek munyo. Ayo gage ya. Gage cepet permisa. Permisa iki kok mbek ayarokan. Permisa iki kok mbek numpak bentor ambek ayarokan jajan. Mbah, aku mah ngene. Assalamualaikum. Ndek mak petindu. Oh, gundulem sih. Kongkon numpak bintar anu Mbah Damis kowe bintare diterorene jere ngene. Gak iso aku. Iya sik tobah kok kepencet wis kadung den sak. Muka nek anu gak iso aku nek ketumpuk piye jere. Kok iso ketumpuk kok. Ora ora. Lah wong aku elon-elon iso kok. Iya sik oh wis ben dijajar sik. Ketumpuk iki polae piye matane karo dhewe. Matane gak gatel tak pak kuwi. Tapi nek tak kupon aja cocok aku. Ndak. Eh, loro lho, baperah lho. Oke, pemirsa. Aja banter-banter alon-alon ae. Guys. Sehan. Eh, aja. Eh, aja sik, aja melok sik. Wong desaan iki. Ayo, guys. Apa apa kowe ngarep aku numpak guri? Kok mau enggak sik ngobrolno aku. Sik pemirsa pian. Yo. Mendek sa. Ketan, engko tekan telon balik neh. Panas. Ana ya melan. Ya. Bocah kerajingan pemirsa. Aku mau.
iya aku nyusah. Mas menggok aku menggok rata-rata terbalap aku mau motor so maka aku pemirsa mak aku mak medon ayo bah Mbak Suryani medon aku bah ya ya aku mau aku tenan sumpah iki tiba-tiba Monggo sok kaya ngono lho pemirsa. Wes guys, ayo. Mama. Ayo duit cekelan mama. Cekelan mama. Bismillahirrahmanirrahim yuk. Kuwi lho mubeng anu, mubeng ngepung gunten jajal kuwi lho ngepung tekan kuwi lho kuburan rono. Ayo ya. Dijin tek. Tukokno ae, kok nganggur rak tuku. Entari kene yo. Starter iki. Gak go starter. Guys. Tekan aja dulu. Tekan aja. Ini juga bisa, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Re. Kayak gini-gini. Dulu, HP ku rene, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Abot, ya. Allah, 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 Muhammad, Rasulullah. Aku ini ngarep, Pol. Bojak, apa di nane, guys? Eh, ya, ya, ya. Dikutu obat damai, sih, gue yang nganu, kayak. Nengguri, pena, kayak gini, ketoprak. Eh, ya. Ya Allah. Ya. Kuwi syukur. Saiki kan nenek kowe aku setekelan kowe. Ya, ya, ya. Ya. Ya, ya kok cuk main-main ya iki nyawone wong ya. Ya. Hei. Ya. Ya. Duduk kem timur ah. Aduh. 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 Bener
perasaan. Gondeng ngiro kan. Heh, beruk-beruk geruk iki karo kanakanku. Ngeri to ora? Ekstrim ora kuwi. Aku tidak mau lagi digoncengkan sama Mas Rokan. Heh. Tapi masalah adik untuk kono. Diam sik, Om. Iki umpama mangsen digoncengno mandor. Mbak Mbak Damis, wis klop mas. Anu, disosotno kowe ya. Kowe tenan ora diduki ya pemirsa. Dek iki tak kira yo ra iso lho yo, mesti iki. Maksude ku gak ngono, Mak. Gak tau roh aku bentor sak. Bentor gak tau roh. Nyai. Ceromang ketumplek lho ini ngarep dhewe ndase bundas. Nyosop ae aku. Nyosop pemirsa. Sing monyo ngene. Yo seneng aku ngono. Seneng ditumpakno ayah seneng jri. Lele, kene iki aku jantung. Senam jantung. Aku mbek monyo mang jantungan tenan pemirsa dhewe. Lah neke Hani, ambek Hani aku gak soalnya apa? Soale kan gede dadi tak cekeli ra ngarah guling ngono lho. Nek aku kan enteng, nek ditambah muatane gede dadi niki rada abot. Ngono pemirsa. Emang monyo ka lho. Numpak becak melu Mbah Damis nang Mbah Damis. Wis tak tutup ae ya guys, kemang dadi keseruane numpak bentor ekstrim ngene drebane Mas Dimas. Makasih ya Mas Dimas, Mas Mandor. Tapi digogal-gogal. Plonto marane. Semprane yo Mas. Sing anu plonto guys. Sing nyetir. Wis guys, jangan lupa di like, comment, subscribe. Ojo di-share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklan aja di-skip ben iso terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai. Oh iya, dadah.